Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya akhirat, Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat belaka. Ahkamul Islami utawi iki iku nerangake hukum Islam. Soal, kam iku pira ahkamul Islami utawi pira-pira hukum Islam? Jawab, ahkamu utawi pira-pira hukum Islam iku khamsatun ana 5. Rupane al-fardu fardu, was sunnatu lan sunnah, wal mubahu lan mubah, wal haramu lan haram, wal makruh lan makruh. Soal, maiku apa al-fardu utawi kang aran fardu? Jawab, huwa utawi fardu iku al-wajibu kang wajib apa fi'luhu nglakoni fardu. Fa iza fa'ala mongko nalikane nglakoni hu ing fardu sapa al-mukallafu wong mukallaf, yanalu mongko merkole sapa mukallaf sawaban ing ganjaran. Wa iza taraka lan nalikane ninggal sapa mukallaf hu ing fardu, yanalu mongko merkole sapa mukallaf ikoban ing siksa. Soal, kam iku pira apane nau'an wernane al-fardu utawi fardu? Jawab, nau'ani utawi fardu iku rong werna, fardu ain wa fardu kifayatin lan fardu kifayah. Maiku apa al-fardu utawi kang aran fardu? Al-ainiyu kang bangsa ain. Jawab, huwa utawi fardu ain iku al-wajibu kang wajib apa fi'lu nglakoni fardu ain ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf, kasolati kaya salat, wasiyami lan poso. Soal, maiku apa al-fardu utawi kang aran fardu? Al-kifaiyu kang bangsa kifayah. Jawab, huwa utawi fardu kifayah iku al-wajibu wajib apa fi'luhu nglakoni fardu kifayah ala jami'il mukallafin ing atase sekabehane wong mukallaf. Wa iza fa'ala lan nalikane nglakoni hu ing mukallaf sapa wahidun wong suci minhum saking mukallaf sakota mongko gugur anil baqina saking pira-pira sekarine kasolatil jannazati kaya salat jenazah. Soal, maiku apa as-sunnatu utawi kang aran sunnah? Jawab, iya utawi sunnah iku al-amru perintah, al-mustahabbu kang den sunatake apa fi'luhu nglakoni sunnah. Faman mongko utawi sapane wong iku fa'alahu agawe wong yanalu mongko merkole sapa man sawaban ing ganjaran, waman lan sapane wong taroka lamun ninggal sapa man hu ing al-amru la yanalu mongko ora merkole sapa man ikoban ing siksa. Soal, maiku apa
Al-mubahu utawi kang aran mubah. Jawab, huwa utawi mubah iku allazi perkara yajuzu kang wenang liinsani keduwe manungsa apa fi'luhu nglakoni allazi wa tarkuhu lan ninggal allazi fala sawaba maka ora ana ganjaran iku maujud. Fihi ing dalem fi'lu wala iqabah lan ora ana siksa iku maujud. Soal mai apa al haramu utawi kang aran haram. Jawab, huwa utawi haram iku al wajibu kang wajib apa tarku ninggal haram. Faman mongko utawi sapane wong iku fa'ala ngelakoni sapa man hu ing haram yanalu mongko merkoleh sapa man iqaban ing siksa. Waman lan mongko sapa wong iku taroka ninggal sapa man hu ing haram yanalu mongko merkoleh sapa man sawaban ing ganjaran kasyurbil khamri kaya ngombe arak atau homer. Soal mai apa al makruh utawi kang aran makruh. Jawab, huwa utawi makruh iku al mustahabbu den sunatake apa tarku ninggal makruh. Faman mongko utawi sapa wong iku taroka ninggal sapa man hu ing makruh yanalu mongko merkoleh sapa man sawaban ing ganjaran. Waman lan sapa wong iku fa'ala nglakoni sapa man hu ing makruh la yanalu mongko ora merkoleh sapa man iqaban ing siksa. Sadaqallahu lazim.